Nek iki ana sing Kristen, ana sing Katolik, ana sing Hindu, ana sing Buddha. Kula wingi bareng isi halal bihalal teng Santeria Gajah Mada Semarang, 40 sampai 50 pengusaha Cina mengadakan halal bihalal. Ngundang aku ora ana sing Islam. Mantep ra aku kon ngomong apa? Ternyata mereka punya alasan, bukankah halal bihalal sekarang menjadi milik bangsa Pak Ustadz, tidak hanya miliknya orang Islam, kami pun juga ikut memiliki, betul kan? Hebat tenan, kayak peci sing tangguh, sing nemoke wong Islam, saiki wong peci sanireng niku ciri Indonesia, bukan ciri Muslim. Apa wong nek nganggo peci sireng mesti Islam? Urung tentu, wong keplek wae nganggo peci. Lah aku ustad di ranggu pecis kan gak ngobo helm. Bapak jaibu jangan sampai memisah-misahkanlah. Islam itu rahmatalil alamin, bukan rahmatalil muslimin. Islam itu rahmat seluruh alam, bukan rahmatnya orang Islam saja. Tak mau ngerti wangil sini. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Kalau 5 tambah 5 ada berapa, jawabannya selain 10 salah. Tetapi Islam enggak begitu. 10 sama dengan berapa tambah berapa, Anda dipersilahkan beda sepanjang dalam koridor 10. Sehingga kalau ngomong 5 tambah 5 ben, kalau ngeyel pitu tambah telu wong kuyo 10 ben, sehingga kalau songo tambah ji ben, ini walu tambah loro ben, Pak Samad gemerembeng 6 tambah papat 10 mburi gember selawi kurang 15 bok ben. Lana a'maluna walakum a'malukum. Kowe arep traweh 11 traweh aku tak selikur entuk ra. Beda tapi boleh. Kowe arep salat ning lapangan aku tak ning masjid. Kowe arep tahlilan aku ora tahlilan ora masalah. Kowe kunut nek subuh aku ora nganggo ora masalah. Jangan karena beda Anda terpecah belah. Betul? Nyeneng. Eksternalnya lakum dinukum. Kowe nek arep Kristen ya Kristen wong iki negara Pancasila. Kowe arep Katolik ya Katolika. Arep sregep ning gereja ya ning gereja. Aku tak ning masjid. Nek ning masjid sepatu sandal kerep ilang lumrah. Ning gereja ora tau wong sepatune dinggo. Le nyolong piye? Goblok bojo tipek dhewe. Padha wingi aku ning Jakarta rame-ramene Ahok aku dundang ning Jakarta. Yai, doakan, mintalah kepada Allah agar pilkada Jakarta lancar. Aku le nyauri endeng, Gusti Allah kok kon ngurusi pilkada apa kurang gawean? Aku gak nak kon ngurusi kaya ngono-ngono iki. Wong pilkada mbek mengwalian mbek PKB. PKB iki nek lali dadi. Pilkada nek dadi lali ya. PKB nek lali. Pilkada nek wis dadi. Heeh, ngandel aku. Mula jodoh nyanyian mung krana pilkada, presiden aja dunek-uneke iki cah edanten ta kuwi. Gustur ki apa, Mega ki apa, SBY meneh ki apa, Jokowi meneh ki apa. Aku ya genten takon, lah kowe apa? Wong kowe RT wis ra payu. Imam negara ki ora gampang. Imam salat lho saiki wis diancam makmum. Lho saiki imam maca surat gedawan dititeni lho, Pak. Imamnya sama Pak Yai jelai kuwi surate utuh wae. Dengkul ngentek ndredeg ra ruko-ruko. Nggih, Bu. Malah nggih, Pak. Aku ora cocok aku nek jenengan beda terus tarung. Kun kaliyatain wala takun kalainain. Dadi ya kaya tangan loro dadi kaya mripat loro. Mripat loro ketok cedak ning ra tau rukun kuwi. Sijine klilipen, sijine mendelik. Eh merem kabeh nabrak cagak kowe. Tangan loro iki beda terus ning apik iki kiwa iki tengen nangger tengene maju kiwane mundur. Kiwa gendene maju tengene mudeng mundur kuwi bareng terus malah keju lho, Pak.
Sing tengen godhar sing kiwa cleaning service tapi ya. Kata driji dibagi ngunggelem ngunudui panunggul dhuwur dhewe jentik manis wadah cincin. Kliking jentik cilik ketok cilik ning penting ra iki? Nggo apa? Ngupil. Nilindok ning silit pitik. Pitik cekel dudu silite ana ndoke ora. Kuwi nganggone jentik, kaya jempol pitike semaput ya. Sholat sing nglatih disiplin kaya ngono wae wong Indonesia kon disiplin nangele ra kawan. Aku janjian mbek Pak Isin jam bro? Jam 8 tepat di bangju kedua setelah Polres. Takon Pak Isin, aku persis jam 8 tekan. Aku sangat disiplin ning urusan waktu. Jenengan nek iso ya ngono, nggih. Nek tele-tele ngene sing klenger aku. Aku rung turu. Tapi kan oleh amplop. Ora penting aku amplope. Ya, yang kedua, dosa bisa hilang dengan kebaikan. Innal hasanati yudhibna sayyi'an. Kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan, Ibu. Keburukan mari disudu alon-alon nggih. Saya teling itu karena mulut jenengan rada angel. Bapak-bapak ya ngono krana mripate rada angel. Pasar kuwi kakehan dosa mergo akeh wedoke. Nah, omong dilehi. Gedang muselirang biro selawe, rong puluh hi wong pun dinyang rolikur, lingi nyangkapan wong dasar wiki ente sih. Wih sing tutul njelai, sing tuku tambah mangkel ke. Pelemu segilu biro rong puluh, sepuluh pelem sak upil-upil. Bayang non neon upil gede ni sak pelem. Upil kok sak pelem. Le nyutek piye? Tetapi sungguh dunia tanpa wanita ora urip. Al mar'atu imadul bilad, bahkan wanita itu cagaing negara. Wanitane bubrah, negarane bubrah ambruk tenan. Padahal sah wedok saiki do jelehi. Udele diler tekan mall. Aku yo ndelok. Aneng mal merem ya nabrak-nabrak teh. Sing nyawang utri deg-degan iki sing diudel ngetek kowe. Rasa isine wis do mulai ilang ya, persis kaya jaran. Jaran kira ndi isin mulo ngawur. Sepatonan sabuan kacamatonan. Pelayon ra katokan ra krasa to. Jaran kemat notok tok tok sepatonan kacamatane gudi sabuke ngentek nglewer katoke disimpen di Terima kasih teman-teman, semoga jenengan kembali suci. Amin. Aku yakin kita akan rindu kesucian itu walaupun enggak akan pernah sampai. Sebab aku merasa begitu banyak dosanya. Setidaknya aku kepingin hidup punya arti lah, Pak. Nggih. Kata Nabi khairunnas anfa'uhu linnas. Saapik-apik menungso sing menehi manfaat karo menungso liyane, leres? Jika datangmu sudah tidak mengendapi, perginya pun tidak mengganjilkan, untuk apa Anda dilahirkan? Rasakno wis. Jika datangmu sudah tidak menggenapi, perginya pun tidak mengganjilkan, untuk apa Anda dilahirkan? Rara artine blas, Bapak. Mari kita beri manfaat pada orang lain, sekecil apapun, sekalipun hanya senyum yang tersungging di mulut kita. Betul? Subhanallah, indah hidup ini manakala kita mampu menikmati. Mari kita tutup dengan doa bersama-sama. Al-Fatihah.